Yo mati. Pun bawane nggih Mas nggih. Iya iya iya. Heeh. Kowe Mas kok kowe. Ling. Dik Suhin. Nggih. Iya. Alah menapa saestu Kang Mas? Iya iya diajeng. Alah. Karang arak ditumpake mobil kok iya. Pripun kabare? Iya apik. Nggih. Pun kepenak wonten riko. Yo. Lah kok pertanyaane kok bahaya. Iki ora iki ra tegese wingi nang Jakarta. Malah koyo ron jajan. Ora sembrono. Ayo Mas Tejo, monggo Mas. Mas Tejo, ganteng lho. Mbak Suhin. Iya, halo halo, Dik. Gimana, Dik? Mas Mantri matur nuwun nggih dindingane. Iya, sama-sama. Ke Jakarta kapan? Insya Allah 2 bulan lagi. Indosiar acara lagi ya. Lihat jadwal dulu. Teman-teman sudah selalu pokoknya. Iya, amin amin. Matur nuwun Mas Tejo. Iya. Dasare sing wedok ya enggak treli ora. Ya bedane pelem karo sinden ya kuwi. Apa? Lah kok bedane apa? Bedane apa? Nek pelem karo pentile akeh kuwi. Ah iya. Lah nek sinden dicok mangan pelem rujak ora. Maksude kuwi nek pelem kaya woh isi cilik-cilik pentile lah nek sinden sok lotes pelem kuwi lho nang tengah dok ki nang tengah lanang kuwi nang pinggir iki sing jenenge sendang kinapit pancuran ki ya iki oh ngene iki pancuran lah ya ini nek urung dibujo ki sendang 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 kinapit pancuran nek dibujo nek dibujo rondo ngene iki tlaga kinapit pancuran Bido. Aku njur tok tlok. Ora kur tlok go nek aku ngarani. Apa? Wijan kolam renang segara ngono wae. Implak implak. Nggih iki. Buta Pandhawa tata kate wis saya. Ong. Wah, kemah-kemah di sana. Ayo anjur kemah-kemah ora. Sing sing metu satriya kok buta iki. Ayo ya, ya. Akeh tok sampean nganggo siung ngono e. Siung bathukmu kuwi apa? Eh siungmu enak nyokot malah go risi lho, Pak. Oh, karo Mas Landung to. Sepote Mataraman. Heeh. Penonton ene sing ngendika. Apa? Rewange to mburi iki. Oh du. Oh bagus e kok ngono kok rewang lho. Heeh. Matur nuwun bajange mboten bali pokoke muga-muga ora tau leren awan bengi nggo ngijoli dek corona mbiyen. Ah iya. Aku gumun kowe jenengan ki ora tau ndek kesel ki lho Mbak Awan bengi mlaku. Wah, abot-abot aja cekne abot duit ngono jane kesel banget aku ki jane. Lah niki arep kepiye meneh? Zaman corona tetep dieling-eling Pak. Wah, kabeh prihatin. Lah nggih. Toko Mas Semar ya to. Nganti direwangi adul kalung adul gelang. Lah kowe nek kowe bendina. Komplit. Lah nek kowe ora gumun kowe sing den corona mbiyen kowe sing mesake sing dol pakaian nang pasar nganti direwangi adul katrok. Kok mesake? Adul BH. Ayo. Tahu di peseni bojomu kon kok ke BH. Lah kuwi zaman corona. Bojoku undangan ora sida lho. Lah ngopo? Lah piye? Lah piye kudu nggo masker komplit ngono kuwi. Heeh. Tangane kudu diwisui. Heeh. Lah makme kerdus ora sida. Lah kok ora sida piye to? Makme kerdus. Gula utangan undangan kok makme kerdus. Wah, aku teke dus-dusan. Oh, dus-dusan. Kerdusan ngono lho, aku njur sing dimam kerdus iki ora. Bojoku mbiyen ra rato entuk nang pasar. Heeh. Pesan karo aku nang pasar, Pak, tulung ya repo wong lanang ki aja duwe isin ya apa. Nggih. Tukokno BH ngono ya aku ya. Heeh. Ki sampean tekan pasar tenan. Tekan pasar ya sing dodol, Bu, tumbas niku aku. Kok ra diarani jenenge? Niku lho aku ngono. Apa? Lho kok nganggo ngene iki? Anu kacamata jaran nandrungan niku aku. Aku njur nyebut kacamata. Lah ya bakule piye? Anu BH to? Nggih aku. Terus dadine sinten bojo kula? Lah ukurane waduh aku. Nah iki ukurane sing ra rek. Ditakoni ngono kuwi sampean piye? Terus aku bingung. Iya. Nggih padha anggen jenengan niku aku ya ngono guran. Terus bakule emang tukange tukange BH ki beda? Heeh, terus nggih pokoknya ukurannya sak jenengan iku mungkin nek kepepete lodok mungkin nggih kula serpi ngangge kaos kaki aku yo lah yo ya pancen nek sampean iki setia karo bojo kok opo-opo kok teko gemati
apa-apa nukok ke apa yang nyupari bojo aku ya radu orang apa-apa dibelanjaki Dewi apa-apa ya ini karo Mas Dimas Tejo suka yang tahu Mas Tejo halo enggak jangan pripun kabare saya pengestu nih alhamdulillah sapa-saparian gak kembar ke Sidorejo Sidorejo selesai selalu enggak amin lah kok terus buyutan nih ngapa sembah paloyo ngapunten nih enggak latihan kok kayaknya enggak tanganmu kerangin-angin ini loh lah mau ngalah duduknya driciku jari driciku kok jahe latihan salam-salam sih ngatur kulon won okay, sampai kulon sih won, sampai suarane wonten ngasani pun para pamirsa okay. Tingkit pacucal wonten ing dalu menika menika keluarga geng ingkang menggugati menika Pak Bapak Sukatno Pak Sukatno matur nuwun timbalanipun semangat nggih ajeng ngantuk mboten tangan iki ngopo le cahe-cahe Tejo iya Tejo ora nang ngandeng-ngandenge kok ngono kuwi karone Tejo iki tangane ya ora bujel kok ngono kuwi kok tangane jempol kabeh kok kuwi weh iki kaos tangan kok loro kaos tangan isin aku ha iya Mbah Waluyo sik ngaturke nggih okay. Ndongake nggo Pak Sukatno Mbah nggih yeah. Matur nuwun pokepun nderek ndedongake mohon Pak Sukatno yeah. Sak keluarga mugi tansah pinaringan kalis sing sambi kolot sinagetno yeah. Dini nugroho kathah rezekinipun panjang yuswa amin yeah. Terus pokoknya le nanggap wayang ampun kapok nek iso ni rong sasi pisan rong sasi pisan ya apa-apa tuh nek ngersake ngono ora apa-apa ya ya amin no. Diamini wae syukur telung dina pisan wah lha nek koyo sing ora lha resik-resik kuwi sing iso ben dina sampean wis ngaturke kulon terus salam ki sing paling lengket ki kursi siji apa nek salam sayang kuwi ora pati terus salam salam cinta ora lah salam rindu salam rapati. Hormat ora lah apa salam taklim lho kok iso? Kok iso salam salam taklim ki. Salam apa, Mbah? Kancane Dora Dilim kuwi dilim dhewe lho, salam. Salam taklim. Salam taklim ku ya tegese ya salam apa lah persaudaraan ngono. Lah iya nek dilim semen taklim. Kuwi ki penting kabeh nek salam ki salam seduluran ya enek. Salam sejahtera, salam hormat. Ngono kuwi. Salam rahayu. Salam taklim. Salam taklim juru kraket ngono mah ya. Taklim liyane Dora dilim dilim dhewe kok kowe ndedonga genti. Nggih. Ugi kula ngaturaken kula nuwun wonten kersanipun Bapak Sukatno. Sukatno. Mugi-mugi tansah manggih karahayon. Bagyo mulya kathah rezekinipun. Rong dina pisan nimbali Mas Yusuf. Ayo. Amin. Lah sampean mate rong dina. Ya ora mungkin rong dina pisan iki kon benake apa. Usahanipun tansaya lancar. Amin. Aku ki yo sehat selalu. Amin. Nggih. Ora kalah karo Pak Sukatno. Sampean usahane napa jenengan iki? Aku ki yo pengusaha. Aku apa? Usaha kopi ali arep urip lah ngono wae pokoke. Anak wiwit kabeh. Lah kok jenenge bingung nek ora usaha. Iki genti kok meh. Wah, anakku. Tuku lenga nggo ngoseng bayem. Terus tegese. Mugi-mugi keluarga Pak Sukatno sedaya ayem tentrem. Amin. Nggih kowe. Tuku apa? Tuku lenga nggo goreng apa ngono kok. Man kabeh gorengan. Oh, okay, tuku lenga nggo goreng ula. Heeh. Oh, wah. Lah kuwi. Lah liyane do goreng bayem, masa bayem dienggo gorengan. Seger iki. Ya. Muga-muga Pak Sukatno. Pak Sukatno. Nggih. Yeah. Tansah bagya mulya. Amin. Aku ora arep tuku. Eh, lah kok ora arep tuku. Duit. Lah ora cekel duit. Kuwi lho mana. Aku ya tetep tuku lho. Penontonipun masyaallah. Pamirsa kadang ngatur dugi. Plek nganti tekan mergi-mergi. Ah ya Allah. Karang wayangane. Lah yo ning jeneng. Lah nek ora wayangan kon lenggah ning kene gek meneng wae marep rene sapa sing gelem. Lah iya to Mbah. Ora coba ora wayangan gek kon lenggah ning kene gek meneng wae marep rene. Lah iya gek ndelok apa. Eh lah ning ngono lho sing madhep rono. Lah ndi? Lah kae jajan. Wes jajan. Iki aku ning tengah nge
kene iki. Lah ya. Dadine landonge nek arek omong-omongan karo aku dadak. Kepiye omongan karo Bapak? Ya sing adil iki nang tengah, nek wedok iki nang tengah, lanang kuwi nang pinggir. Iki sing jenenge sendang kinapit pancuran iki ya iki. Oh ngene iki. Iki pancuran. Lah ya iki nek urung dibojo iki sendang. Aku sendange. Sendang. Sendang. Kinapit pancuran. Nek dibojo. Nek dibojo rondo ngene iki tlaga kinapit pancuran. Bido. Aku njur tok tlok. Ora kur tlok nek aku ngarani. Apa? Wijan kolam renang segara ngono wae. Implak implak. Nggih iki ki rondo. Hah? Aku ki rondo. Bengi iki tak rayu. Rayunen nek gelem. Iki tak rayu aku dadi rondo to. Andekan aku dadi istrimu Mas Lande. Iya. Aku mau kok ajak kemana? Ya cetha bahagia sobone mall. Tumpakane paling ora Alphard. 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 Wis jelas sih nom sih. Genah rasa. Rasa. Panjange umure. Blonjo wing nganggo sing kaya KTP jluk ngono wis ler. Apa kae iki? Ya kartu apa kae? Kartu debit. Nah ya nek aku dadi aku dadi bojomu. Dadi bojone Mbah Waluyo, coba. Dadi bojoku. Dadi bojoku. Nek upama aku dadi bojomu, aku arep kapake, Mas. Ora tak kapak-kapake mah glundrung-glundrung wae. Ya aja ngono kuwi kok. Kok nek ditukokke Alphard to kok. Mobil kok. Arep nang mall. Jajan nang kucingan iki 15.000 wis wareg. Iya, alah. Rasa sing ora sah numpak Alphard nunut tangki banyu malah apa ora yo Mas ora sah tangki banyu ya berdua jaman saiki sobone mall terus piknik ki ora cara kok nek apa piknik tamasya jalan-jalan tak bahagia kowe wis tak ya Mas yo niki ngesaki duit cash iki aku pengen tempat tidur lho Mas nah iya oleh sing larang lah iya sing sak kamar 80 juta nek iso ngopo kuwi. Enggak, aku cuma kepengen kok belikan spring bed. Wah, aku yo nek kene manggone spring bed. Ora usah neko-neko. Nah, aku dadi bojomu tok gak apa? Tak gelarke kepang sing bar nggo bogle. Ben gatelen kerok. Dadi bengi ki awake dhewe iso kukur-kukur. Kita makan apa, Mas? Makan roti. Hamburger. Hamburger ki apa sing senduwure ana? Lah apa? Karak. Karak asli ndeleh-ndeleh ngene kono regane karak wis luar biasa kuwi larang. Mall kok ya Mas. Wong mall ki wis larang. Lah iya. Ngopo nek Mas? Nek kan Mbah Walu yo ngopo? Hamburger apa? Arep tuku hamburger. Hamburger panganan rasa angel-angel. Apa? Kok pencok gude. Kok pencok gude? Wis larang. Priyu anggere. Lah yo ketok ana uripe ning desa ya pengalaman kok pakaian sing ora padha kanca kancane. Ya sing ketok kepiye ngono Mas. Lah ya gembe pian cetho nek ge mlaku wis string. String wis ono regane. 3,5 juta. Loh juta. Tukoke apa? Rok larang. Pakaian sing transparan. Nah, kowe sesuk nek dadi bojoku ora usah nganggo blikung. Ayo malah iya ayo kaya Pak Sukarno kuwi karo garwane ya tresno aku wis larang-larang banget ya lagi anu minggu ATM kok malah kek melarar diroki masuk angin barang rasane nang rumah sakit lha ngendi penet wae gre ngentut mari wis heeh ki no layang ki Mbah iya ana layang ya tak wacane iki bungkus bungkus rokok iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dah nyuwun senang gula Mbak Anggi kang nyekar. Kula kinten kagem trah Mbah Tresno Rejo Bapak Dukuh Amin Nugroho Mbolo Dukuh Lor saking Mas Sutik Tangerang. Ya, pun transfer saya ke Tebu. Oke. Okay. Oh, ya. Senang gula. Sampean mau nggawa kertas apa? Nggawa kuwi. Kowe le maca. Lah ngopo? Sisan kudu lali. Sisan, Mbah. Urung pati dadi tulisane. Kok urung pati dadi? Oh, urung pati dadi. Tak imbune sik kok men cara tempene men dadi sik. Oh iya. Wong oh, ngerti aku ora enak nek kedaden ora enak. Iya. Lagi nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu to Mbak Ati ingkang minangkani Pak Tato Pakusadewa. Oh iya. Katur dumateng Soebul Hajat Bapak Sukatno. Ya. Bapak Dukuh Sambirejo. Bapak Anang persewaan tenda kalian kursi kagem Bapak Kyai Joko Surau
Nyuwun Babe Agus Sumberjo Nglipar ya. Salam budaya lestari budayaku. Heeh. Ki ana abon-abone ya. Bukake ndak konangan Mbah Lalu. Iya. Oh niku ki ya niki wis ora iso nyawang duit to. Wah, aku ngerti aku. Ngene 150. Lah iya ngerti ngene-ngene kok. Heeh. Nek pisan enak nek pindho ora enak ya kuwi. Apa? Abon-abon nek pisan ra abon, nek pindho ra abon-abon. Oh iya. Tadi dadi lawuh nek abon. Iya. Iya. Nek arep maca iki kapan nggonmu? Iki ana pamrutan saka jenenge Pak Sukarno siji Jamsari, kowe pindho Cabeng Gunung. Nggih. Matur sembah nuwun kalian mangkih menika wekdal limbukan pun sigek wonten Dorpres. Pembagian Dorpres. Satu ya untuk warga, satu buah kompor gas. Kalian satu buah sepeda. Nah, untuk warga nanti nggih. Enggeng samangke kangge umum. Menika dua buah Magicom. Terus malih. Terus dua buah setrika. Setrika. Terus satu buah mixer. Terus ada kipas angin. Lah iki sing paling entreng kipas angin. Lah kipas entreng. Lah gur kepet ngene iki ya padha kipas angin. Ya ora. Ya ora. Ya kipas angin ki sing muter-muter ringan. Muter go mesin. Nek pon duwe titi wancine dibagi. Lah iki minangkane lelagon sikek. Nggih. Sampean arep sing silindro apa sing pelok? Nah, nderek mawon iki kasih. Jamsari niku mawon. Jamsari iki mawon. Iya. Isik nyelirane benane Mas Landro. Mas Landro. Iya. Sing suarane plek suara ki Mas Mantos Landro. Wah, nggonku dhewe wae. Ora. Ya ora popo. Ya lagune karyane. Oke, lagune Mas Mantos. Heeh. Rekoso. Monggo Mas Mantos. Heeh. Idik suwin. Nggih. Iya. Pripun kabare? Iya, Pak. Nggih. Pun kepenak wonten riko? Yo. Lah kok arep pertanyaane kok bahaya. Iki ora iki rak tegese wingi nang Jakarta. Malah koyo renjajan. Ora sembrono. Nusul kok piye ngono? Aja bahaya. Yo, ora teng celemeng gak. Monggo, Mas. Bawani sik, monggo, Mas. Pun bawani nggih, Mas, nggih. Iya, iya, iya. Mau Pak Joko kuwi. Leng guyu malah kaya kleleken kacang. Karo ngentrok-ngentrok awak. Iya. Niki swara kula dhewe. Iya. Wah, tenan wis tenan aku percaya. Burung. Lah kowe mung kaya wis jedot. Wong aku ndudu tambah tenan bareng ucul wis disurai. Kayak ngapi. Kayak ngapi swarane. Wah, ya apik tenan iki ya. Aja umat-umat ngono ku to. Doang manis yeah. Bapak yang ngalem aku nondong papujane ngati inje kang mas kok ikono kek urasa dipaelu sekarang yo ayo Pak Manto ragan dewani aku Pak Manto monggo pun lajengaken mong siramu kang tansah lelewa alah menapa saestu Kang Mas iya ya diajeng alah karang arak ditumpake mobil kok iya apa sampean meri apa piye telek ora ngopo meri apa piye jajane hamburger iki Mas ya iya kala saingan ya golek sing kira-kira gelem rendah ke endi pengen nek mengko pengen mangan iki kolonjono ampun. Lho kok kolonjono? Bojoku iki cacahan kolonjono. Tak singgete kene iki tak singgete ben ra krungu. Iya. Lho aku metu mburi no. Aku metu mburi. Iya. Rina kelawan we. Engine. Wah, jan selalu berdekatan terus nggih Kang Mas. Insyaallah insyaallah. Ayo Mas Tejo, monggo Mas. Eh Mas ya. Tejo, ganteng lho. Mbak Suhin. Iya, halo halo, Dik. Gimana, Dik? Mas Mantri matur nuwun nggih dindingane. Iya, sama-sama. Ke Jakarta kapan? Insyaallah 2 bulan lagi. Indosiar acara lagi ya. Lihat jadwal dulu. Untuk teman-teman sudah selalu pokoknya. Iya, amin amin. Matur nuwun Mas Tejo. Iya. Dasare sing wedok ya enggak treni ora. Ya jan gaul lah. Ya ora apa-apa ya. Kita kan saling menyapa ya Mas ya. Iya dong.
jenenge wong saingan iki trimo ming rono. Eh tenang wae Mbah, aku tak pilih sinden senengamu, Mbah. Wah, lah aku kowe gebacut nukoke barang-barang e karo kowe. Kapan lho? Lah jebules ketrucut kono barang tak jalani. Ya lah 10.000 telu neh. Kok sampean iso ngalahke kono Mas Landung, tenang wae. Tenang wae, wong wis persiapan piye tak tukoke. Dedemu. Alah. Cewataku anggap kayak api-api omona walasono namo melaku awak mami. Eh mbak sama ini nesu wah kayak apem tumpuk kamu. Ngapa lo? Kur tinggal sedih lo ngejut muto. Eh, wis aja digateke. Kepiye tenan? Wis kene wae. Wis kena keragatan. Ha. Sesuk tak dadake sesuk sing sesuk bae urung soalé duitku urung cair. Sesuk tak tukoke kijang. Kuwi. Rover kijang kia. Anggo Pak Mantos. Iya. Besok kapan katakan jejer lan wong. Lah labene ra. Lho jene mesra. Lho kok yo met to. Rasaku nek ana wong seneng kate ora. Lah kowe iki nyuara nganggo apa? Ya nganggo lambe. Lah kok opo muni dengkule ra yo lambene to. Iya. Kaya aja mencap-mencep ngono kuwi mencucu-mencucu kaya apa mentumpuk. Iya. Bagus. Iya. Monggo Mas. Cah kok teko ngono kok bagus. Kaya teko. Wong kaya teko. Kaya teko. Ya nek nek ya nek jenenge wong apa ki lara atine ki sak uni-uni. Kok sik tak pikire sik nek kok teko ki tenan jasare. Iku kowe mung ngene iki lho. Lah iya kok ngene. Teko iki nek cangkengane. Ayo Mbak Berti, lajeng nggih. Wah, kok aku ta. Lah iya. Monggo Pak Mantos. Wah, terus kowe wae. Wah, mboten kok jenengan no. Wah, sembrono. Coba nek meri Mbak Waluyo kon nyuara, ayo nyuara. Coba karo iki apik ndi suarane? Ras sudih wis. Kok ras. Eh, lah kok gak meri. Lah jenenge wong telu ki nek ning kene iku ora kena padu. Nah iya. Kayak gentenan. Ayo. Ayo ngalah lho, wis ngalah lho Landung. Ora demak-demak aku wis. Alah mbok pisan bae nek. Mah, pisan oke nek banter lara ya. Iki sing ora jelas sing wedok berarti. Wong jare wis mlebu duwite wis oke kok. Ayo, jare 10.000. 10.000 telu. Angger sore mie ayam kok ora ngrasake. Mie ayam pisan ya. Tunda-tunda tak tukoke mie ayam kowe. Endi mie ayam kok ora ning ayame iki ming tok. Aku yang ngomong, weh nek tuku obat tikus apa sak tikus ya aku yang ngomong sisa. Eh berarti aku tak ngerasa ke tapi ya wingi tuku ke mie ayam gitu tuku ke sama kok kok kurang marem kurang marek. Oh lah kita akali tuku yeah. Jam itu tak kon mangan jam 10 lah main piye lah oke dari sini gue mekwar blondot iya monggo Mas Mantas monggo Mas Mantas monggo Mas Mantas monggo Mas Mantas monggo Mas Nana. Umpama no yenah kodo. Aku nyuwarongan iki lambeku tak tutupane ya Mas ya. Lah kok iso? Lah kok dek dunek nek iki kae? Oh iya, Ding. Rekane ngene we. Rekane ya diinsas-insas akeh. Dan Ora kaya ngono iki piye? Malah. Ayo. Ngeper. Ayo baleni. Kono. Baleni. Ayo. Tanpa brau sasat. Teraten pa patri. Monggo Pak Mantos monggo Pak. Iya. Idam seri es. Tasik ta. Kalo, sawangan reca sing ngono ki lho.
Kene wani ragat. Ya kene-kene wong telu kene. Wis dadi siji rapat. Ya kene ta kene. Eh ora nesu, Mbah. Sabar. Ayo kene-kene wong telu kene. Mbah, Mbah lho ya ana tetembungan wong elek sabar narima. Sedumuk bathuk senyari bumi. Tak rewangi pecahing wajan mutahing sambel goreng. Ngerti ta? Aku ora wong sumbar wis niki. Yo, sumbar kaya ngono. Iya, mangga Mas Teso. Ayo, mangga. Engko sik aku tak lewat. Iya. Anggo iklan barang. Aku jentar kene lho, Dek. Umpama sliramu sekar melati. Mantas. Aku kumbang diam sari. Aku tak melu joget. Eta. Sliramu maragi wong manis aku kang bakal liwati ketok sayuk rukun kek sampean. Iya. Ben kompak kek jeneng. Samik. Nadane sing pas, sing mesti tilaras. Jenengan ki dicocokke niki lho karo gender iki lho. Aku mau piye? Amit sewu, Mbah, Mbah. Entuk melu nyanyi sing penting ngepaske gendes pun. Heeh. Amit sewu niku tutuke jenengan iki mang cocokke karo gamelan, mang cocokke malah. Aja cucuk ngono kuwi to. Lha apa? Congor. Ya wis sing penting mang cocok-cocoke gamelan kuwi. Iya. Saiki kaya suwe ora kepethuk. Kepethuk pisan kok gak masalah. Arek nyalai kanca. Wah, Mas Mantri. Sampeyan kudu lungguh nyun sewu Mas Mantri. Kula aturi nindring kali nggih. Salaman. Nggih. Salaman karo aku pangling terus bingung. Wah, waro ya saiki sugih. Lah, Allah. Sugih piye? Sugih. Kapale ngendi-endi ana. Sugih kapal. Iya. Ayo terus ki aja campuri sing ana. Kali. Iya. Mabur Mas Roni. Yeah.
Ayo kayak peluntir. Kembangnya yo kayak banget. Wah, yo kuas tenan kok yo, Mbak. Lah kuwi bedane pelem karo sinden yo kuwi. Apa, Mbak? Bedane apa? Nek pelem karo pentile opah kok. Ah iya. Lah nek sinden, dicok mangan pelem rujak ngono. Maksude kuwi nek pelem kaya apa? Isi cilik-cilik pentile opah. Lah nek sinden, cok lotes pelem kuwi lho. Apa ana pelem kok lotes sinden ora ana mlane sinden lotes pelem melik yo karepe kok aku ngerti asine nalikane ra endah pun pinangkani setunggal lelake. Nggih, heeh. Ha iya. Ki tamu hutan iki ana layang mele. Nggih. Salam kagem Bapak. Selamat kagem Bapak Sukarno, perantau sukses dan teladan warga. Nggih. Nyuwun podhang kuning saking Pak Sutarno Trengguna. Nggih. Sidorejo. Nggih, alamat kabupaten Kalimantan Tengah. Ya. Sip. Sik dipinangkani pundi? Ha kale iki nganten mleh iki kamerane lho semene 500.000. Ya. Amin. Ha iki asalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Ninggal Janji Gubung Asmara kalian Gerajakan Banyuwangi. Lagu menika kula kinturaken kagem keluarga besar Tata Cargo. Lajeng kagem keluarga besar JTE, kagem keluarga besar warga Ciracas Kelapa Gading Wetan, ya, Jakarta Timur, ya. Sing pun diri niki enten Gubuk Asmara kali enten Podhang Kuning ya. Monggo sinten sajane ligane. Oh ya, caping gunung mau Mbah. Ya. Ha iki mau jenengan nesu to Mbah? Lan apa? Sampeyan arep tak duwetke karo senengane jenengan. Sopo? Ha kae Mbak Intan. Oh ya. Iya. Intan maju nduk Cahayu. Sepati kanca. Arep disepati nduk Cahayu. Ayo kene. Ayo sepati kanca-kanca. Ya. Ya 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 ya. Ya. Kene nduk Cahayu kene. Kene nduk Cahayu kene. Terusno wis. Awake dhewe nang kene ya Kak ya. Nyaman. Tertib. Ayo. Digandeng. Mbah digandeng, Mbah. Ayo daging iki. Iya. Apa kurang daging to? Kae iki cara iki tipis kepenak. Saiki cara iwake gurgo sop-sopan. Nah iki Mbah, nah iki. Lah iki sate iso, gule iso. Arep dipangan wutuh ora apa-apa. Karepmu nek iso ngayani karepmu. Malah laris. Nggo trengkleng. Kok nggo trengkleng to, Mas? Lah iya, tipis-tipis. Wis men ya, Mas ya. Gure dibumboni karo jodone dhewe-dhewe kaya Mas ya. Karo simbah wae ora apa-apa, malah bola-bali leren. Ayo. Bola-bali leren nang ngopo? Lah nek mlaku adoh kesel leren. Iya. Antene ora sembodo. Minangani pamundutan anu ana apa?
ninggal ninggal katresnan ya ninggal katresnan apa gubuk asmara ya gubuk asmara ya mesti terus ngeloki brose intan api ngono ya iya lek nganggo anu apa nyekel mik dadi lha yo kan ngeci iya oke lha terus kalem mesti ayo no mesti brosmu karo gone intan beda bedane apa bapane padha nggo namu ki gonjat-gonjit nek jenggo nek intan gone intan ku ora ubah plek pas kok gone mas iya ora nang ngali-ngali ngene wonengene eh biyen ki aku ki ya kaya intan ngono ku aku dadi cilik anu aku wis ora sah ngrembug wong do kaya ngono kuwi wis awake dhewe gawe terus minangkane pamunut pamunut Mangga, pamunut ya dibalani apa wis aku tak lingguh kene kubuk asmara ya ora arep tak rusuhi nyenggar eh nemu ngadeg ki madhep rene ora kok ngadep te intan wah lah wong ki jenenge ki apa magnet iki gede banget to nak. Iya. Magnet nek napa? Ang daya tarik ngono lho, nduk. Oh, ngenten. Ayo do lungguh liyane do lungguh. Ganggu wae. Pun sepuh kok. Weh, tuwa ki malah nek kambil gede kentrose, nduk. Ayo. Iya. Napa daging? Gede kentrose. Lah kok mlakune utak-utuk kono. Heeh, ayo. Nyingkar nyingkur. Iya. Nyingkar nyingkur lewat mulih ini dong tas gedung lah kepi to ora kuat aku nyo mulih awake turu jaba mangan ramangan wis karo aku wae wong anggonku barang-barang wis tedol ora sida tak bahagia nang awen nduk aku ki sugih barang-barang sugih apa sugih napa lek tunggak aku BRI ki 50.000 wis pun dintian yang tunggakan mula nek mlaku ngati-ati ndak pindah kandani lho ki nek arep karo iki tenan gur gering golek duit tang dino gur nggo nyarutang iki heeh ayo aku arep ngawe tangane niku lho Mbak ya yo mlane mburi wae kok ndak nyampluk bros ya ya. Beras napa beras? Aku ora kudu beras mesti. Ya beras. Wiwi. Ayo. Wiwi. Panne. Nyingkar. Nyingkur. Sam yen ke mut tan suara kok marai kene iki kaya oli dadi elah kok kaya oli suara lah nek lah kene iki tap-tapan kaya oli tap-tapan kaya oli wis meneng wae engko nek anu ndak kalah engko dikira sombong wis rasa eh lah nek ndelane seneng tenan karo intan piye jowo wis meneng wae sing penting suarane apik iki ning niki trimo meneng lambahan kang ka Uri Ledonge ngantuk ya ora kok dingeneke kok. Pripun to, Mbah? Kok senengane awakmu? Jenengane ku pun sepuh. Lah ya ngerti bayi semene ku nyang entek idot. Kenal nek ku wis rasa. Perlu diperjelas iki. Ora arep jelas kok piye spidol iki meh entek. Alasan wae. Gegere kaya isi ulang. Gleg anu gegere kaya blabak mungkur. Ngopo? Kandel banget. Oh iya. Men tak piok-piokne menan. Wis semen sak pola-polae. Ya iya. Kepethuk kaya ngene sih. Handuk ya. Nah, kok ngono ki ampun. Nganti kok apa kuwi kuat nukoke benges. Ngalah.
Mamah Don Jati. Tesih kuat napa? Wah, aku ki ndelok-ndelok mung suwe, gak iya, Bro. Lah nek turu karo kaya ngene iki tok kepenak. Lah iki kaya kaya jejer linggis. Oh, jejer linggis. Klotek. Esuk coba nek wis kon aku ora tau obah gur menengke kok klotek. Kon nukoke stiker-stiker ngono kuwi. Apa? Embo sing alat ngono kuwi stiker jan sini. Iya. Ya, entekke mainan. Iya. Nek nge ndak dibaleni wong. Ya. Tresnatulus nadyaningku bekas mara. Eh, kada kapi ya. Eh, terangane sing cemburu iki ya. Ora kuwi iki krungu swara kendang wis gil-gilan nanti ora ngangkaku. Kene iki tenang-tenang wis dame malah kono sing isih sajae. Ya nek ngedram ki sengara iso ngene-ngene iki barang iki sengara. Nek dagelan iki biasa ya nek ya. Ya. Yen lewat golek langsung tangan. Sragen ki Mas. Ya. Yen lewat aku keling. Sragen Yeah.
Nuruti kanca kanca apa? Nuruti karepmu dhewe. Iya. Le, le basa nganggo basa kok anu nuruti sedyaning Wardoyo. Iya. Catatan saya. Mas Kimbol. Lah iya. Heeh. Mas Kimbol kowe bar nyanyi gubuk asmara iki terus trere. Pripun, Mbak? Ya, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun, Mbak. Ki ana sawerane kok. Iya. Kowe, Mbak, keke. Kowe tamane dhewe. Oh iya. Matur nuwun. Ya. Bali neng papane dewi-dewi. Selak dianu Mbah Maluyo. Yo. Tur nuwun minangkane pamundutan kula sampun gubuk asmara mugi katampi kanthi rame. Apa malih? Heeh, iki napa pamundutan saking berkah jaya nyuwun kadung tresna. Nggih. Kalian saking Mas Parjo Sragen nyuwun lagu Loro Ati Loro, Bu ya. Heeh. Ayo men dipinangkani karo Mbak Niken jajare Mbak Intan kuwi. Oke. Mbak Supreh. Yo, Mbak Supreh. Yo. Gumun kok Mas Lando kok gumun ini apa? Apa Mas? Ya biasa wae. Ini wong lanang gumun ruang wedok iki biasa. Biasa. Brosku piye brosku? Wis jan pengko nek iki. Ora ditakoni wis malah takon brosku. Lah iya. Lah cari pada batin. Mati penilaian, njaluk penilaian. Mati dingene kowe. Ora ya. Jan pengko nek kowe. Kita yang jeruk cor-coran kok cor-coran mbah? Anduk gak cor-coran iya iya mas dan apa niki? Anu loro hati loro mbah. Oh nggih. Pelok ya. Apa mbah lemes ini? Aku kaya kadang-kadang lemes kadang-kadang yang ini gini. Orang kaya semangat loh kaya gelap banget ada kok vitamin kok orang semangat nih loh. Coba nek, nek kuih brosnya kepiye mbah brosnya? Bro sejan wae. Wah, wis blereng aku nek ngomong. Mbah Walu ya dadi pengamat bros saiki. Nah, aku ki kandhane peneliti bos abro. Ya kemlip-kelip digobak kelip-kelip-kelip. Lah kuwi obah ngono malah mataku sing piur-piur. Nek nggo mlayu ngono cak ana ora piur-piur mergo blereng apa mergo kepengin nyawang? Blereng. Ben marem kowe. Kadang kala nek penyanyi kesusu mangkat e telat mlayu ning ngono ngarep tamu. Kau ini ngono. Lah anu bro saya. Gua bakan rongah. Ya, kayak menangani Pak Mendutan apa ge mau. Ya. Loro ati loro. Loro ati loro, ya. Ya. Yo. Hey!
Iki supreh kok iki. Oh, supreh. Wis sembrono. Tur nuwun, Bre. Oh, kowe iki ya supreh ngoten lho. Ayo lek malu ya rene, Mbak. Ayo. Iya. Nggih panuwun. Dijak foto penggemare. Iya. Penggemar tekek. Tekek lorek. Nggih, matur nuwun. Nggih. Pun dipinangkani pamundutan-pamundutan. Nggih, aku ditunggoni Mbak Yuku, iki Mbak kabarse Mas Muri iki mresani ning yo nek ndi karang yo semene akeh semene. Sing penting nek ono kene ra ono. Pokoke sekitar kene lah. Lah ya sekitar kene kok. Iya. Lah iya sugeng mresani, monggo. Lah iki sing ono pamundutan akeh banget. Ya. Monggo. Ah, iki mau no pedang kuning, wis urung apa nang? Dereng. Oh ya, urung. Sumpah ya. Dereng. Ha iki terus ana ninggal katresnan ya ana aja. Endi? Heeh. Ha iki men dipinangkani Mega wae. Iya. Ndok Mega. Heeh, ayo cepate kita. Nuwun. Ya. Pak Admin ingkang kagungan Pak Katno kok tak lek Katmen Pak Katmen sing ngoten mriku sing nyesel iku lho. Oh, sing ngangoni matur nuwun. Heeh. Peti sangoni ngantuk lho. Ayar po ngantuk kaya. Ayo. Dewa, ayo, dewa, ayo. Ayo dong Mega, kene mas kumi nadani. Semangun dutan, mempakun, opo wai. Supaya senang, sepoko minangan nanti. Ya, ya. Joget isih lugu cedhet ya wangun wae. Iya. Nggih ngaturaken sugeng dalu Om Landung sesih. Nggih karo Akung, Akung Waluya. Kakung. Kakek, kakek Waluya. Kene. Kono. Ini ndo. Wis ora kok sia-siamu kuwi lho wal karo aku. Oh gur kon sak rono. Biyen ketok opo saiki ketok opo? Lah biyen lho saiki ya beda kok lek anak. Nyanyian nyanyian nang salam-salam rumiyin nggih. Kanggo warga kene. Nggih, warga mriki ugi kagem SMP Negeri 1 Ponjol. Lha nggih. Sekolah nang kono ta, Nduk? Nggih. Yen Mbah Waluya sekolah ora? Sekolahku dhuwur, Yen. Napa, Mbah? Ono sekolah kok dhuwur. Anu, perguruan tinggi maksude kuliah. Mulane nek ndak ya gejegluk dhuwur. Iya. Marap nembang apa, Nduk? Nembang apa? Nggih, sekedhap niki wau nggih wonten pamundutan saking Pak Rinto, Pak Indra. Nggih, menika selawat tapi Mas. Oh iya. Apa-apa ya. Selamat anak soleh. Oh iya, mengko nek gara-gara. Nggih, niki ugi wonten salam dari Bu Panto. Kantin SMP Negeri 1 Ponjong. Oh iya. Ucapin selamat ulang tahun buat Mas Hendri Dwi Purwanto yang sedang bertugas di Bandung. Oh nggih. Eh ngono kuwi lho. Nek duwe HP iki akeh wong kirim, sampean ora tau duwe HP. Aku duwe HP landep banget gak tak buang. Lah apa HP iki apa? HP iki ngene iki. Merek iki Cross. Cross. Cross nih. Cross kok Cross. Ana tuku HP wiwit anyar nganti rusak kok rong tau ning nomere wong liya iki ngopo? Wis wae deret dorang gatekke kok. Lah kene karep telepon ra diangkat. Nomere genah ke biyen kaya genah. Pira-pira nomermu? 081293101 penuh. Ra wis piye. Ana nomer 0101 penuh. Ya, nek iki brose piye Mbah nek iki Mbah? Rawani aku biji kuwi. Lah pripun? Kowe ki ra nganggo blas wae apik apa neh nganggo? Kaya ngapa to? Ha iso ya ora. Apik.
Tememplek wis rek. Heeh. Ayo karang. Wonten dawuh punapa niki Mas? Ayo arep nyanyi. Nembang apa sing pelok Mas Rindu? Miliyono. Wau wonten pamundutan apa? Ninggalkan terus nang ono. Iya, gubuk kasmara ono. Wis, gubuk kasmara sampun. Oh wis to. Podhang kuning ono arep ndi? Wae podhang. Podhang kuning. Podhang kuning penggemar podhang. Iya. Ya. Langsung apa ora? Nggih. Oh langsung bae. Iya. Nggih. Eh so, langsung dangdut bae ya. Iya. Yo. Eso awan ning omah eso ora krasa. Yeah.
Oke, matur nuwun Dek Mega. Iya, Mak. Heeh. Heeh, iya. Mosan kumpul kuwi ora. Iya. Urung wayahe suwek wis disuwek, slarek ngopo? Ah iya ora wong. Heeh. Suwuke dicepetke dadi ben mandi. Ah iya. Iki anu isih pemundutan akeh banget. Nggih. Yeah. Ana podang kuning wis bon. Ya. Terus ninggal katrenan kuwi durung. Yeah. Ya. Ha iki ana Mbak Yanti suwe aku ora petuk. Oh, ya. Yeah. Ayo Dek Yanti. Yanti. Ayo sepati kanca-kanca. Wah. Grose beda ngene. Nino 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 nino. Nek mau yo kuwi bae lho. Dutang tang tang tang. Sugeng dalu Mbak Walu ya. Nduk sugeng dalu Mas Da. Sugeng dalu Mbak Yanti. Om Landung. Kesuhi. Iya, nak itu. Ngapa lek? Ngapa lek? Gede, oke de. Apa arep delok brosku? Heeh, piye brose? Ora ketara. Apik nek polos. Piye brose piye? Polos biasa. Polos. Wene takon bros ki takono sing ahli bros. Ahli jenengan. Heeh, piye Mbah menurut jenengan piye Mbah? Niki ora menurut kok. Alah ora menurut kok. Brose ora menurut. Ora to. Ya minangkane pamundutan cekat kancane cekat dulure gelis ponakane cepet. Oh. Cekat kancane cekat dulure gelis ponakane cepet. Sak sedulur. Heeh, jam. Arep nembang apa Wayanti? Lah turene wau ninggal katresna. Ninggal katresna. Nggih. Pelak berarti. Iya. Ayo kencang-kencang. Iya. Ayo bol, ora kisruh katutuk iki kowe. Iya. Ayo Mas Kimpul. Gering maju. Sing sae iki Mas. Tutuki gepeng kowe nggo. Monggo. Pol aja galak-galak to. Aku iki ana niat tertentu kak karo Gar Mega sing maju iki. Iya. Swaduk. Awas dadi ayo Oh,
matur nuwun ngoyak. Heeh. Iki sampe ra? Setengah kali. Urung eneng. Setengah telu. Monggo, nderek menapa ingkang dados kersanipun? Oh, nggih, jam 1 kurang 15 menit iki jam 1. Iya. Heeh, iki tak neruske lakon sik ya. Oh, ngaten. Mergo lakone ya ben kecandak. Iya. Ngono kok iki lakone cendhek kan. Iya. Oh, nggih. Monggo nderekaken pokokipun ingkang bagen, monggo sami donga mugi-mugi sedaya kalih sing sami kala mangkih bagya mulya. Amin. Monggo. Nggih matur nuwun. Ya. Ayo nduk teruske lakone. Ya. Ayo karo ndongake bojomu kae. Hooh, Mak. Heeh, muga-muga ning paran ora selingkuh. Weh. Aja ora. Ora, ya muga-muga ya. Ndongake sik karo kanggo para pendhalang. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa ilaruhi Kisena Anugraha, wa ilaruhi para pendhalang sak nusantara Al-Fatihah. Ya, ayo tak direke. Ayo. Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu pamukane parana talen saking layap-layaping aluyup pindha pesating sumpena sumu suping rasa jati oh pan kawusuk manjing wonten gobi sanggan sakaru kena ganjaka sampun nggih sang Lurah Bagong ingkang melampah nilar padukan ing karang kadempel tumuju wonten telenge ngalas naika semanten dadi konjem sang Lurah Bagong kula. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tetoyo prawira tetoyo ronang guna magawe kelarira wang wang oh